Hello para pedagang lan investor. Project punika ing tutul karo sampean guru markets. Kita miwiti karo data ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Kita ngajak sampean nimbang kabeh parameter saka perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Gibraltar Industries, ticker ROC. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit 24 Maret 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Gibraltar Industries Inc. kalebu subkategori. Green, 86 perusahaan melu ing comparison lan iki banget wakil. Kita bakal katon ing tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek 8 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,7 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar saham kanthi sakabehe. Elingo yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham as kanthi jumlah 1,9 poin. Marang skor 8 terms kanggo Gibraltar Industries. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Gibraltar Industries lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Gibraltar Industries nuduhake dinamika minus 21,2%. Marang dinamika rega ing subkategori 15,1%. Iki cetha ora ateges apa-apa nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Gibraltar Industries Inc. punika $185 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $181 miliar. Gibraltar Industries nuduhake 1,021% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $105 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $79 miliar. Gibraltar Industries minangka bagian saka 1,325%. Sawise mbandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Gibraltar Industries ing subkategori nalika netepake nilai pasar 1,021%. Regane buku 1,325%. Kang 30% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial organisasi sing diteliti yaiku $4,2 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 4% saka usaha perusahaan. Rating kanggo tingkat utang perusahaan apik banget 2 terms. Rega perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 13,5. Rata-rata ing subkategori yaiku 0, sing luwih apik tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo organisasi ing subkategori, apik banget 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $137 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi sing tentatively samestine $162 mayuta-yuta. Lan iki 18% luwih saka saiki. Taksiran indikator untung mangsa sing diprediksi dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 1,4. Rata-rata ing subkategori punika 1,6 lan iki 13% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.310 mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine $1.550 mayuta-yuta. Kang 18% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran saka kira-kira revenue mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Wates punika 10,5%, karo rata-rata ing subkategori minus 4,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 15,1%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 0,761%. Iki 34% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ora seimbang karo rega pasar saiki perusahaan Gibraltar Industries, tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $881. Dene kanggo subkategori $657.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 34,1%. Taksiran volume ibu kutha perusahaan saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume bati kanggo saben karyawan perusahaan yaiku $65.500. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $19.300. Lan prabdan antarane rata-rata kanggo subkategori lan pratandha perusahaan punika $85.000. Prakiraan laba kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan saben karyawan individu saka organisasi punika $624.000. Ing subkategori ana $422.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 48%. Asesmen saka dodolan saben karyawan individu saka perusahaan ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,3%, karo rata-rata kanggo subkategori 5,6%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan Gibraltar Industries. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 46%. Duweni potensi, securities saka subkategori dipetik kira-kira padha karo enggo bareng perusahaan Gibraltar Industries. Rega saham perusahaan saiki udakara $60.88. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $92.66. Dinamika taksiran nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 52%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampean, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinnet. Minangka asil analisis sekuritase perusahaan Gibraltar Industries Inc. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan tuku ing rega $60.89. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif dhuwur. Organisasi ditaksir adhedhasar metodologi penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 67,14. Mandeg mundut disetel ing 54,64. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 23 April 2025.
utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, ELO, bakal dadi pesenan jual imbangan. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan ditutup kanthi otomatis. Matur nuwun banget kanggo masyarakat sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi Guru Markets. Sampeyan pancene penonton paling keren ing planet.